sapa to, Den? Kok mlayu-mlayu? Aku mau ketemu Kaki Bimo. Ditangkap karo Kaki Bimo. Au. Ya ekspresimu gak kau enak to. Kaget lho. Sampeyan aja guyon. Sampean di godek karo buku Bimo. Kaki Bimo. Kaki Bimo. Kaki Bimo, Dek. Lah, tapi mboten napa-napa jenengan. Mboten napa-napa. Enggak. Lara-larae pripun? Lara-larae pripun? Lara-larae pripun? Sampean kok saged utul. Aku mau dolanan karo Bayu niki. Terus mulane butuh ya Bayu. Kaki Bimo. Kaki Bimo arep ngamar aku, Bayu. Aku wedi, aku kalah. Aku gak demen Bayu. Sik tok. Nyeme-nyeme iki wis Kok ora awakmu sing dipangan? Sakjane